Lo, jagungnya kak. Assalamualaikum dulurku kabeh. Saiki mumpung sore-sore enake golek jagung bakar. Ning lor kali tayu, iku ana bakul jagung bakar. Ayo melu aku yuk, tuku jagung. Ayo, Jol. Iki Panji. Saya pengikut Kakak Jen. Iki koncoku SD. Yo, iki kali tayu, lor kali tayu. Yo, enak jadi wong pinggiran ini iki lor. Ojo, yo, langsung ayo, iko bakule. Jagung di Pinten? 2500 wae. Tuh, tugas kawan. Napa? Nom. Nggih, nom-nom wae no. Anu nek jagung manis napa biasa? Jagung biasa. Tapi no. Lawagi, jagung biasa ning lawagi gitu. Iya, kene udo. Sing dalemnya pundi? Eh biro tong. Padha ngusah dian jagung. Ka wiwit taun pinten, Dik? Oh, jane 5 taunan. Gangsal taunan nggih. Teng mriki nembe tapi nggih. Nek sing teng mriki. Oh, mon Dik, mon mon riyen nggih, mon. Pon kawet 5 taun niku nggih. Niku dibakar malah sakit, Dik. Anget tes anget. Pan kene. Mangga lek. Niku ah, kali rencang-rencang teng kidul kali. Jagongan. Santen-santen ta nggih? Iya. Pan kono ae, Kak. Ono karo kanu ta, Pak? Putra pinten, Pak? 6 putrane. Anak kabeh. Oh, jalur sedanten. 6 anak kabeh. Jano wes. Kok kuwo kabeh le ya? Oh, ndi. Kuwo kabeh. Pinten Bu? Pinten? Stoso amit. Iki matur suwun, Bu. Turun ya. Monggo bareng. Lho, jagungnya kak. Iki wes to jagung bakare. Ya, iki kali tayu. Wah, sik to. Biyen rowesi yo. Zamane biyen jejeguran ning kali tayu kono. Saiki nek arep jeguran yo mikir-mikir yo. Lah, yo piye? Rupane ngene iki lho, lho. Aduh. Terus kok ya ono sampah ono barengnya. Aduh, aduh. Ya mungkin ini harus menjadi evaluasi bersama. Iki karo Caca biasanya nek nongkrong ya ning kidul kali iki. Thank you.
Ya engko karo kancane. Yo iki mau aku wis bar tuku jagung bakar. Panggone iku ana ning lor kali Tayu. Pokoke jembatan Tayu iku lore persis kulon dalan. Ya iku engko nek angger sore, angger pokoke bar asar kowe rono ae engko ana mbah-mbah sing mau iku regane gur 2500 jagunge. Yo paling murah. Nek paling manis, paling jos, paling mantep. Yo pertama yo kudu ditukoni yo le. Soale kan yo wonge wis sepuh. Sedekah kanggo nyambung urip. Ngono wae ya lur. Tonton terus video kuliane, tonton kabeh video sing aneh-aneh, pokoknya sing unik seputaran Pati Utara. Nek pengen subscribe ya subscribe, nek pengen di like ya di like, nek arep komentar duwe nggon sing apik ya ndang komentar saiki tak enteni. Ngono wae ya cah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.